mbak Gusti nyuwun pengayoman dumateng kita sak rombongan satriya bawana ngayahi kewajiban menghibur para kadang pirsawan puji suci kita asesanti rahayu saking bilahi ayo sora hore gumuro abota rup satriya jengkar saking sasana palenggan agung anggenipun sampapa suguh asesaji sedakep saluku tunggal plek mati ngadeg nutupi babahan hawa sanga matek aji panca hindriya mandeng pucuking grana meminta mring kanugrahanipun Gusti Kang Harya Jagat amrih kalih saing para putra kang sami makarya hayu rahayu kang sami pinanggih jaya selami waraga satriya bawana Rop lorop sirup sidem permanem datan ana ing sabawaning walang kang alisih rono-ronan datan obah sami rono datan lumampah lisan bapa ngadep jaga grep Cinandra kadya tugu sinukarta gagah prakasa sumbar jojo nora tedas godaning jalma kang ora lumrah senadyanto jin setan prih prayangan medhi tetek gendruwo ilo-ilo banaspati nora bakal tedas godhore sang popekang sigra jumeneng cemloro candraning kadya daru waraga satriya bawana
sira dira jayaning rat lebur dening pangastuti guna lan tapa kalah dening sabar lan narima sumehing ulat hamadangi jagat tentrem ayem marganing rahayu wujudipun memayu hayuning bawana Risang bopong gedruk bumi kaping 3 pratandha hama minta pangestunipun sang ibu Pertiwi ugi hama minta dening pangestunipun Bapa Angkasa punika ugi minangka pameling marang tumraping manungsa yen to menungsa asale saka lemah besok bakale bali dadi lemah waraga satriya bawana hoi Kemobat kemepet Kiai Pecut Samandiman kang dipunasta dening Resang Bapa paringanipun Jawata Agung. Kadeng jemleger swaraning kemobat kemepet Cinandra saking Mandrawa Pepindha buntute ula tapak angin. Kapecutake bumi sigar merapat gunung jungkuruk segara asat. Apa maneh yen to kasebutake jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi jembleger swaraning gawe giri sing jalma Cinandra saking Mandrawa kadya bedah kawah candra dimangka waraga satriya bawana Satrio Bawana. Nuwun inggih ngaturaken sugeng siang, sugeng pinanggih, salam rahayu dumateng dulur-dulur warga masyarakat wontenipun tlatah dusun Sidodadi Desa Mesawa Kecamatan Kepung Kediri. Pinanggih kalian para kadang putra saking keluarga besar Satrio Bawana ingkang mijil saking tlatah dusun Sidodadi Desa Mesawa ingkang dipun pangarsani dipun pandegani dening panjenenganipun pepunden kita Bapa Beni. Derek mangayun bagio ngregengaken swasana mundi dawuh timbalanipun para kadang masyarakat wontenipun dusun Sidodadi ugi segenap panitia penyelenggara anggenipun ngawontenaken adicara ingkang sakral sanget inggih menika sedekah bumi utawi saged winastan bersih dusun utawi nyadrangan. Mugi-mugi sasampunipun ngawontenaken adicara bersih dusun utawi nyadranan ing dinten menika salajengipun sedaya warga masyarakat dusun Sidodadi Desa Mesawa sedayanipun tansah kaparingan ayem tentrem, sedayanipun tansah paringan kesehatan, dipun tebahaken saking sedaya sami kala rumiyin napa kemawon saking pundi kemawon. Sedayanipun kaparingan gangsar anggenipun pados sandang kelawan tedha anggenipun nyambut damel. Sedayanipun tansah kaparingan rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang linuwih, rejeki ingkang barokah. Allahumma amin. Menika minangka perwakane ngatur Satrio Bawana dipun sengguyung dening salah satunggaling audio saking Republik Jaranan Indonesia. Balok Pro
luar biasa. Matur sembah nuwun. Minangka purwakane ngatur Satrio Bawana badhe ngaturaken pasugatan ingkang angka setunggal. Inggih menika baparing tari kuda kepang kembar 6 ingkang dipun salirani dening Perkadang putra ingkang sami muda yuswanipun. Mugi saged dados panglipuring manah saking paguyuban ngaturaken sugeng siang, sugeng pinarak kanthi sekeca, sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Sumangga. Satrio Bawana menyat saking sasana busana lumawat wonten ing papan pagelaran agung lha punika candraning Perkadang putra ingkang haniti turungga katingal Gagak Prakoso Sumbar Jojo Jinandra saking Pandhawa Pepindha ora tegas papak palune pandi sisaning Gurindha. Warga Satrio Bawana Sigrak terengginas solaing Perkadang putra kang ganite turangga Jinandra saking Pandhawa kadya manuk sikatan kang lagya muber walang. Iya iya oh awas duh Satrio Bawana Warga Satrio Bawana biar bocah bagus prayogane sing ati-ati yo biar ayo tangane Wijil saking sasana pangriasan lumawat wonten ing papan pagelaran Jawi punika candraning Perkadang putra. Hanite turangga ngrasuk busana kaprajuritan paning balebyar candrane. Jinandra saking Pandhawa Pepindha kadya lintang Bima Sakti. Awas. Iya. Satrio Bawana Pandhita Turangga Gagak Prakoso dasarto bagus rupane cerdas tampil ugi terengginas solaing Perkadang putra
Cinandra saking Mandrawa Pepindha kadya Raden Mas Bagus Permati. Hiya, hiya, hiya. Sigrak-sigrak no anggonmu solah, prigel no anggonmu joget yoger. Iya. Oh. Waraga Satriya Bawana. Iya, iya, iya. Katingal dampiak candraning Pragadang putra kang Adite Turangga. Cinandra saking Mandrawa Pepindha kadya Sela Brakiti. Sela kang aran watu, Brakiti kang aran semut kang katingal pramung cahyane. Awas. Waraga Satriya Bawana. Hey, ha. Nuwun dumateng para kadang sutresna budaya kakung talah putri. Punika para kadang putra nem cacahipun ingkang sami Adite Turangga sampun pepaandher jumeneng wonten ngarsa panjenengan. Atur panglipur minangka purwakane ngatur tari kuda kepang kembar 6. Mundi dawuh timbalanipun para kadang masyarakat dusun Sidodadi. Anggenipun mahargya adicara bersih dusun utawi nyadranan. Mugi anggenipun para kadang putra atur panglipur saged dados sukurnaning penggalih kinarya panglipuring panah wasana para tamtama Waraga Satriya Bawana lumaksana baris siap siap.
digerakno anggonmu solanger. Satria Bawono. Rasa hangkari rasa angan mongkari angan susah senenge pahit manis mongkari cerita saiki
Oh, oh. Penak agak anggone joget yo recap bagus. Dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelangan baya abang sumrawang gawe bimbang apa gelem tak jak urip bebarengan ora apa-apa penting diakeh santene gak apa-apa napa mboten ketubung keton gurila Kang Mas oke saking guna kula anake wong atati natyen sira wong gunung ngenang-enang aku sago mbok jak bareng maton natyen sira wis dadi prawan tuwa aku sago macul tandur telo sumpah sampai saiki aku jek Joko kula meling ya Kang Mas ampun citra kula benjang pun ngantos disia-sia ora mosok disia-sia ngantek ping 3 sekirane panggah disia-sia idolne tombok 150 terus oleh apik ya.
tinggal sigrak Trengginas solaing para kadang putra kang anitih turangga damyak sigrak Trengginas Cinandra saking Mandrama Padya manuk sikatan kang lagi berwalang hiya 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 sing rebut bagus. Iya. Jelas. Loh.
kawula nuwun minangka pasegatan tari kudu kepang kembar 6 kita sigeg sawetawis nggih jarane dicombor po nggih iki jarane ngombe tok apa sak mangane kok kaya warung derek ngregengken swasana adicara sedekah bumi utawi bersih dusun sida dadi matur agunging panuwun dipun aturaken katur kagem sedaya warga masyarakat dusun sida dadi ingkang sampun kempal manunggal sayuk rukun nyawiji ing tekad manunggal ing karep sehingga saged ngrawakaken dening para kadang putra pentas ing wedal siang punika ngantos mangke sonteng sepindah malih ugi matur nuwun dumateng segenap panitia penyelenggara dumateng Bapak utawi Ibu Kepala Desa Besawa salam hormat dumateng perangkat desa khususipun ingkang wonten dusun Sidodadi ngaturaken salam pakurmatan ugi boten katalumpen nyuwun idi pangestu saking cikal bakal kaki danyang nini danyang sing babat alas sing bau reksa dusun Sidodadi ugi idi pangestu saking para kadang sesepuh bini sepuh ingkang wonten dusun Sidodadi mriki mugi anggenipun para kadang putra mugi anggenipun para kadang putra anggenipun atur panglipur ing wedal siang punika tansah pinanggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala wilah ing sekaring bawana langgeng ingsun uji maring ngarsaning pangeran hamadhep kuku sing duka kang kemelun kang gandaya mangambar-ambar hangebaki papan pagelaran agung hanggawe regenging swasana kuku sing duka kang kemelun kang gandaya mangambar-ambar sumunduling antariksa salendra pawana anggugah dening para dewi dewi para hapsara-hapsari para widodara lan widodari sami tumurun wonten ing ngarsapada sigra hamrawi sumbering gara-gara gara-gara gurnita rek kagiri-giri gara-gara resang bapa ingkang hamaminta hamamuji mring ngarsaning Gusti Kang Harya Jagat amrikawisa ing para kadang putra Waraga Satriya Bawana
kangen kutan pau pomo mung sliramu kang dadi telenge ati was lawas anggonku nunggu nanging tansah ledo ngelingono rikala dinaga bongkor sliramu natinget dika tresno lahir terusing batin kuat-kuat noyonggara bocah bagus Laskar Perenja Alas Satrio Bawono
Hai Setya Butya pangakase dur Waraka satriya bawana ngetan balik mulan tresnamu tenan apa mung guyon yen ngalor-ngalor balik mengidul gelem awor kok ora gelem kumpul karepmu terus piye karepmu terus piye lawang kowe sing marai jangono aja ngono dik aku ngono mas manut bae manut tenan insyaallah lelolololo ya jan gayeng kemarengeng balok pro luar biasa matur sembah nuwun kalau bakul apa nggawa tas ke lho Senang
saikine kok malih ngono. Dumateng segenap panitia penyelenggara ugi Bapak Ibu perangkat desa sugeng midhangetaken ugi sedaya warga masyarakat dusun Sidodadi mugi saged dados panglipuring manah nuwun. Tansah setya ngenteni tekamu eling-eling jamane semono wis ndungkapi tongkat saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci lahir terus ing ati senadyan kaya apa manungsa mung bisa mreka lan njoko Gusti kang paring itilan pasti kita sadermo nglampahi ning pikiran bengawan wayah sore tansaya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe sedih atiku oh alah kelingan jamane adus wong loro ning kali sirat-siratan banyu krikile ketut Satrio Bawono sumilir angin wengi gegawa rasa lintange wasrana ketutup mega kinambaring tresna kang katon ana ning netra saiki wasrana merga ketaton cerita nanging kowe ora mangerteni marang tresna kang tulus suci nalika
tingkat dewa. rikala dek jaman semono aku kowe ngrarujit nuwoke tresno ning apa malah kesandang rupita kowe malah sumanding wong liya sumilir angin wengi gegowo rasa lintangi bosreno ketutup mego dinambare tresno kang katon ana ning netra saiki wosreno merga ketaton cerita Ngono ya. nanging kowe ora mangerteni marang tresno katulus suci nalika tuwa katresnan aku kowe sesandingan solas lagamu katon endah sinawa kelingan mule tanggapan turut dalan bebarengan nanging saiki amung dadi kenangan rikala dek jaman semono aku kowe ngrarujit nuwoke tresno ning apa malah kesandang rupita kowe malah sumanding wong liya rikala dek jaman semono aku kowe ngrarujit nuwoke tresno ning apa malah kesandang rupita kowe malah sumanding wong liya Lho nggih. Titiwan jenipun selingan lelagon tebang-tebang campur sari ugi dangdut ingkang badhe dipun aturaken dening para kadang biduan utawi artis ingkang samata ing gati siaga ing diri. Diva-divanya Indonesia, terima kasih matur sembah nuwun atas kehormatan yang diaturkan seluruh warga masyarakat Dusun Sidodadi, Desa Besawo, Kecamatan Kepung Kediri tercinta siang hari ini. Dan juga untuk segenap panitia penyelenggara matur sembah nuwun. Untuk segenap perangkat desa terkhususkan yang ada di kawasan Dusun Sidodadi, terima kasih luar biasa.
bersama Satrio Bawono, juga ada Balok Pro Audio, salah satu audio andalan dari Republik Jaranan Indonesia. Diva